Channel Kasra CK turut melestarikan budaya bangsa. Oh!
Hati ngaji. Iya, grup apa? No. Asik aja. Grup apa? Yeah.
Ayo deh, tangga kiri. Yo, dua, ojo. Yo, dua. Kandangnya kandani. Ger. Bro lapo kok ningali ngubrunan. Iya. Mulo-mulo nek pinggir wali iki tak gawe pakeme. Iki tekan di sing paling penak. Ya wis tak kaipe kok mesti disetruk. Udah tak udane. Tidak, maksudnya pengalaman sing iki arek-arek udan njaluk piku mesti kesetrum. Mula kuwi ora tak kae piku iki. Piye? Ya kaya ringanane kae to. Wes. Iku lumayan. Wis awet asal gede kuwi kudu cilik di dhisik. Kowe apa entuk gede? Ana sing kudu gawa kardus, ana sing atraksi. Iso gede. Heeh. Enak erek. Satu saya, nak mubeng mesti gelem tak? Bang, ayo. Eh, kau mau gelok apa tak kau? Yang juri kau mau gelok tak kau? Dono, kau mau gelok. Wah, melak grup aku ini. Ayo lek. Buka, ozo. Ojo mana saya juga lupa lo ketik pengen kendangi jaipong lo sikile kepleset. Iya malu pengen kendangi jaipong ini gawe sikil barang kok. Wah ini ngapa ijol gue. Aku tak lupa aku bikin lunyu. Eh kuih centengmu ini melorot tak? Melorot. Gak mau renek cantol lagi. Yo. Haa. Ayo le. Wes. Yo. Dengar. Yo aku sing bingung. Kuwi penonton apa ganongan? Kok sego payung?
Sopo? Eh, sopo kancamu muni sopo? Bu apa lo ya? Eh, tutupe juga soto nyapa bigo ngarpi kone yang kone kudanan bingi ko. Ayo nih, bicarang ini, yo. Gongi barang yang menang kepleset. Ayo, no. Awas. Jat. Wei jadi mana Wei? Ayo. Ya, apa ne? Mikir. Kowe gunting apa kuwi? Oh, gue cukit. Orang yang cukit itu kayak apa aja? Bro, kowe gede dhewe nek kena linak niku kaya bidok telu pae. Aduh, heh, kabeh nek nggawa pecel sing dadi sapa no? Gula cita sapa sing dadi aja kowe. Ayo. Lagi. Es. Aku kekuatan ini. Ayo
Nah, ya iki. Iki pina ditoto ibu. Heeh. Ayo. Eh, ku mata kaji ya sini ku iki. Kok konsret. Yo iki pendeli ae matane ro sawera. Ayo cak lanjut. Heeh. Yo. Heeh. Yo. Eh, hati-hati. Satu. Dua. Tiga. Thank you.